Ya jangan itu lah, nggak pengen lah. Aku ngeri deh mas. Bocah mulai colongin anak bapak Vario telu. Suaranya ngesus kayak bojone kundat ya. Lah anjane bojone kundat turunan ula. Itu kan jangan merongos sing. Eh terus iki omonganmu. Kuwi nganti dikomlin janji janji. Terus. Oh, apa merko kahanan uripku iki melarat pondo siji karo uripmu. Luar biasa. Nadane luar biasa. Sing kene karo sing kene, Mbak. Kene. Kene agak sini. Kene. Eh, tang batang kene. Jajal puisi satu persatu. Ungkapkan rasa hatimu, ini dilebokne lagu iki. Jajal cita-cita lebokne kene. Iki opo? Wah, melon. Mleburene dadi pomane puisi awakmu. Sama senembang ngono lho, Mbak. Ge opo salah alon-alone coba dari Pak Gundak puisi dan isine atimu lak wis diloroni wong wedok koyo opo ya jeneng isine atimu ya coba sama saya coba ya 3 2 1 ge opo salah aku iki opo to salahku kuwi nganti dikomplain dari janji karo aku. Salahku opo to, Dek? Opo merko kahanan uripku iki. Hancur aku karo aku beda. Larat pondo. Wis sugih aku wong larat. Siji karo uripku. Aku ngimbangi karo uripmu, Dek. Oh, wis oke. Berarti isine atine koyo ngene. Sobra, tak cari apa puisi? Iya. Ini tak cari apa? Aku rasa iso puisi ya. Ini tak cari. Ayo. Oke, 3, 2, 1. Isi hati dibelenjani wong wedok. Ayo, 3, 2, 1. Kiai apa salah awakku iki? Irek! Wong wis ngerti lho. Aku iki biyen dadi apa kok yo terus. Wong wedok lakune kaya kire yo kuwi. Wes ora usane ngendi. Tak dongane kowe karo saiki, kepenak uripmu tapi ndang bongko wong. Apa mergo? Ora iso. Aku wis kagum tenan bondo donya. Lagek karo awakmu lek kowe ilang. Larat pondo. Sejaro uripmu. Wong wedok. Tapi harus ada artinya, bro. Itu artinya apa? Teman saling teman. Harus dekat. Lihatku rambutku. Sini, rambut cukur kuncung aku ini. Kena ane karung gantung. Aku sening kali, aku bocah cilik zaman biyen. Tapi saya ikut sunenek. Besok nek, kacari aku Nananino. Seperti itu harusnya. Jadilah sahati, Heng. Ayo, awakmu yo, sing nyanyi aku yo. Okay. Agak maju. Ayo. Gundul. Rek, ku gundul. Gundul. Thank you.
Ayo rene celana. I'm gonna go get some more.